ning kene longgolawe. Maju barang cak kelang satu barang. Maju kowe barang. Wong sobat kono. Panjenengan dimati longgolawe. Kampah tangkep jodoh gantalan Pak. Penjenengan kalian rong benak jiko nanging katuran pirsa Kanjeng. Makutha utawi kala ageman dalem dawah wonten ing Bantala Kanjeng. Sendika Mundur, wong sobat Kanjeng. Makutha utawi kala ageman dalem dawah wonten ing Bantala sakmenika ugi manjil dados sela Kanjeng. Kala dadi wong umbaran mana Panjenenganku kaya-kaya ora kuwowo nandini paman Ronggolawe Tuban Piro. sampun lurah-lurahe menawi lurahe tanding kalih Ronggolawe jalaran Ronggolawe gadhahi bentuah ingkang ampuh Supakane apa ingkang nami song-song tunggul naga boten saged menang lurahe Kyai song-song unggul naga kuwi sapa nggih ampuh lurahe ora sida rapi yo sios lurahe kok iso lho menapa panjenengan kesupen lurahe apa yo bentuah peparinganipun Dipati Ternate Jarumuta. iya Lho, gadhahi bentuah ingkang ampuh. Naraca bala utawi panah sewu. Lah niku nggih kuwi kena kanggo nandi. Nah, song-song tunggul naga saged bobol song-song tunggul naga. Tunjutan yo naraca bala. Sendika rae. Saka ing Kabupaten Ternate ndak kepaske Monggo payung song-song tunggul naga ya